Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil awwalu bila ibtida wal akhiru bila intiha, jami'us sifatil ulya wal izzati wal kibriya, wassalatu wassalamu ala imami ahli sofa'i wal wafa, qutbil anbiya wal awliya, sayyidina wa maulana Muhammadin khairid dawa likulli saqamin wada, rahmatan wa syifa fi sirri wal jila, wa ala alihi wa sahbihi ma damatil ard was sama. Amma ba'du, ayuhas sadatinal aizza al fudala, ingkang kula hormati panjenenganipun para sesepuh bini sepuh, para alim ulama ingkang boten saged kula sebataken salah setunggalipun ingkang kula hormati panjenenganipun para habaib. Ugi kula mboten saged nyebataken salah setunggalipun, mboten berarti ngurangi mahabbah kita, hormat kita dhateng para sesepuh wau. Ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Ibu Bupati atau ingkang mewakili Bapak Dandim, Bapak Polres atau ingkang mewakili Bapak Camat, Pak Danramil, Pak Kapolsek serta jajaranipun, panjenenganipun bapak-bapak saking instansi pemerintahan sipil, TNI, Polri ingkang selalu kita banggakan, pimpinan cabang Nahdlatul Ulama, Muslimat, Fatayat, IPPNU, IPNU, GP Ansor, Banser, kebanggaan kita sami. Ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kepala Kelurahan atau Kepala Desa sak perangkatipun panitia penyelenggara dalam rangka tanggungan bersolawat. Ansor bersolawat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Solawat kangge kita sami boten asing. Solawat kangge kita sedaya sampun dados nyamian utawi daharanipun kita sedaya. Keranten saklebetipun solawat menika wau setunggal menghubungkan antar umat dhateng pangeranipun. Kaping kalihipun solawat hubungan kita dhateng Kanjeng Nabi, solawat berhubungan kita dhateng keluarga Nabi, dhateng sahabat Nabi, antar ummah mukminin wal mukminat, wal muslimin wal muslimat, diikat kelawan tali silaturrahmi inggih menika innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima.
ayat menika sangat populer. Maknanipun selawatipun Allah Ta'ala dateng Kanjeng Nabi, maknane Allah Ta'ala paring rahmat. Ning rahmat sing diparingake dateng Kanjeng Nabi berbeda kalian rahmat-rahmat sing diparingaken dateng para anbiya wal mursalin saderengipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngoten Bu. Selawat sing diparingaken dateng para anbiya rahmatan mutlak. Ananging menawi selawat sing diparingaken dateng Kanjeng Nabi salatan makrunatan bita'dzim. Selawatipun rahmat sing diparingaken dateng Kanjeng Nabi berupa kehormatan dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku dipun dadosaken sumbering rahmat. Ananging kita menika wau saged memperoleh rahmat saking Allah Ta'ala ingkang dipun paringaken dateng Kanjeng Nabi, ya kudu dipancing. Pancinge mawi napa? Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wa sallimu taslima. Lho niku. Tetes selawat kita menika wau dadi tali silaturahmi antar umat karo Nabi ini sing boten nate putus setiap sholat 5 waktu di luar sholat 5 waktu, entah itu dalam sholat wajib, sholat sunnah lan maca selawat saksanesipun di luar 5 waktu. Selalu kita maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, wonten sing nariyahan, wonten sing munjiat sakornane pinten-pinten sholawat itu setunggal. Lajeng sholawat menghubungkan kita datang keluarga Nabi. Kalimah wa ala alihi menika wau menawi ten maqamatid doa indamuna imamuna Syafi'i nggih menika setiap umat Sayyidina Muhammad melebet datang kalimah wa ala ali Sayyidina niku ten maqamatid doa, boten maqamatil keluarga. Nek maqamatil keluarga tetep keluargane Kanjeng. Dados sholawatipun kita menika wau berhubungan boten dateng Kanjeng Nabi tok. Hubungan antar mukmin akhul mukmin al muslim akhul muslim diikat oleh selawat. Boten cukup ten selawate tok, bahkan ten tahiyat badane Kanjeng Nabi pikantuk kehormatan saking Allah Ta'ala kelawan dawuh Allah Ta'ala assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanjeng Nabi usul, ampun nggih kula mawon Gusti. Kepedulian Rasulullah sangat luar biasa. Kepedulian Rasulullah tidak umat yang dihadapi pada waktu itu saja, bahwa panjenengan kita sami didaftaraken dening Kanjeng Nabi dateng Allah Ta'ala kelawan assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Menyambung. Tetes persaudaraan dunia Islam nika wau boten mung ning donya tok semu. Nyun sewu. Tahlil ora tekan umpamane. Kabeh bacaan kita kepada saudara mukmin yang telah mendahului kita umpamane kok ora tekan. Lah nek ngono hubungan mukmin antar mukmin muslim akhul muslim mung ning donya tok ora ana artine. Tapi justru sholawat menyambung, menghubungkan antar persaudaraan kita yang tidak semu.
buktine napa? Nang kuburan ya ditakoni, waman ikhwanuka, sapa kancamu? Badane ditakoni, dawuh Kanjeng Nabi, awwala ma yas'alani fi qabri anni, besok sing pertama kali ditakokake ning jero kubur anni, ingsun dhisik. Kowe kenal ora karo Muhammad Rasulullah? Ten kitab Sa'adatud Daran nggih wenten kitab Afdholus Shalawat nggih wenten keteranganipun Kang kados. Nek kenal buktine apa? Man rabbuka, kenal ora? Sapa pangeranmu? Tandane kenal pasti jawab Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi. Sak piturute wa Muhammadun Nabi ditakoni malih, marabbuka wa man nabiyuka wa ma kiblatuka wa ma partenuka. Wenten wa ma partenuka. Nek ana gambare partai dilebotake bareng nalika dikafani. Dadi umpamane jenengan ditakoni karo malaikat mungkar wa nakir, wa ma partenuka, bedol mawon niku gambare. Ya, lamun kono ora ngandel. Wenten mboten? Kenang apa ribut wong ora ditakokke ning jero kubur? Aja ngisin-ngisina Kanjeng Nabi. Kiai karo kiai congkrah, Habib karo Habib congkrah, beda bajune tok sing ijo tua sijo semunom, ustad karo ustad, bunyai karo bunyai, ning dhuwur full podium ditonton masyarakat maning wadan-wadanan. Kanjeng Nabi nangis ningali sing kados ngoten. Lho niku jare wong awam ki nyempan melu ngintil kiai ini sapa lamun kiai ini wis tukaran ning dhuwur podium. Padahal contoh yang luar biasa. Mestine izin, dinamika perlu bagus, tapi dinamika untuk melahirkan intelektual ilmuwan, untuk melahirkan program-program untuk umat ini, kemajuan umat ini, sebagaimana Rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam nalika hijrah bukan ngangkat pedang. Apa dianggap Rasulullah dengan kesempatan nyong bengian digencet ning Mekah saiki balas dendam? Rasulullah tidak mempunyai jiwa dendam. Begitu hijrah pedangnya diganti. Pedang apa? Yang melahirkan intelektual, ilmuwan, ekonom, melahirkan pertanian. Maka begitu hijrah, napa pertama kali yang dibangun? Masjid, sarana pendidikan, ekonomi dihidupkan, pertanian dihidupkan. Kalau zaman sekarang boleh kita sebut Allahu Akbar, bangun mall, Allahu Akbar, bangun Alfamaret, bukan Alfa meleret. Sini meleret tok nyonge, peteng pikirane mbuh ning ndi. Niki di zaman Rasulullah pembangunan ekonomi luar biasa, pembangunan pertanian luar biasa. Dahulunya kita menghutang kepada orang lain, tapi di zaman Rasulullah malah mereka hutang kepada kita. Kebalik. Ansor bersolah, umat Islam bersolah, sholawat niki intine rahasiane sholawat mriku membangun. Lah nikilah akhirnya dunia Islam makmur. Setelah makmur, kalau zaman sekarang Allahu Akbar, bangun marketing, Allahu Akbar, bangun perguruan tinggi, khusus dunia ekonomi, khusus dunia pertanian, khusus dunia elektro dan sebagainya, ahli IT, bukan ahli khilafiyah. Bangsa lain sudah maju membuat nuklir, membuat suari, sekap, sudah membuat alat tempur yang luar biasa, darat, laut, udara. Tidak cukup di kutha, alat-alat sebagai pelantara kayak kapal laut, kapal udara yang canggih. Untuk siapa? Untuk jamaah haji nunggangi kapal udara di siapa?
Lamun pakai kapal laut siapa? Akeh. Coba. Dunia elektro kita ketinggalan, dunia IT kita ketinggalan, dan lain sebagainya. 80% kita banyak ketinggalan oleh bangsa lain yang ada usrek. Meh pelkada ya geger, meh pelgub ya geger, sing ribut Jakarta, sing duwe hak pilih Jakarta nyong-nyongi sing kene melu ruwet. Bener? Leres mboten? Lah ayo wong semene akeh ya, gelar serobane spontanitas kena tanah kosong pinggir dalan strategis. Nih duit tok nggih sing 10.000 50.000 nggo apa? Bayari tanah nggo bangun apa? Pertukunan. Untuk apa? Kemakmuran dunia Islam. Mengapa para janda-janda kita menjadi oknum menjual diri? Karena apa? Jarang yang memperhatikan, setahun sepisan mengulai zakat. Padahal ada yatimnya, untuk menyekolahkan anak-anaknya terpaksa dia jual diri menjadi oknum, kurang indah. Tapi kalau ditakoni primen mani wong sing memperhatikan nyong langka. Lah inilah. Coba kalau kita punya mall, bulanan keuntungan dihitung, kita bisa menyimpan 2 ton beras, 3 ton beras. Kiranda desa niki ana semene ora kitung per bulan 10 kilo buah apa keduman kebahagiaan. Randa ning kene yatim ning kene sing fuqara wal masakin. Karena apa? Kemakmuran dunia Islam sebagaimana yang ditanamkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berikanlah peranan as-salatur rahmah. Intinya rahmat itu di sini untuk menghubungkan al-mu'min akhul mu'min, silaturahmi, dengan melalui silaturahmi melalui selawat datang kanjeng Nabi, datang keluarga Nabi, datang ke kita umat Islam. Ini kita beri. Selanjutnya membangun mahabbah. Untuk membangun mahabbah niki inti paling besar, kuncinya temriki. Napa diantawisipun cinta menika wau dasar pertama setelah iman. Sebab maqamatil mahabbah ba'dane maqamatur ridho. Paling dhuwur ten dunia tasawuf maqamatur ridho ngandhape maqamatil mahabbah. Lha ngaten. Kula niku zaman nome nyun sewu. Nek nom niku nggih wajar pingin dibuai, disayang, disanjung kalian lawan jenisnya. Kalau cantik relatif, ganteng ya relatif, belum tentu gantengi kaya ngopo nek ora demen badhe napa. Wayu nih kimit-kimit kaya napa, nek mboten demen ya tetep mboten demen, tapi tidak mengingkari kecantikannya atau kegantengannya. Masalahnya demen niku dudu ning rai, demen ten ati ngene. Niku kuncine. Lah niku. Tapi kalau sudah mencapai mahabbah akan memperoleh maqamatur ridho. Aja ning pangeran keduren niki antar manusia dulu. Wong nek isih gandrung karo wong wadon, sing wadon isih gandrung karo wong lanang, diundang pacare tengah bengi niku dijaluki tulung. Oh, tangine niku istimewa, cepete nemen. Cepetan. Sing wadon muni ana perlu dipilke nyong perlu nemen. Sebab kudu bengi iki nyong ngapli panggilan kerjaan ning Jakarta. Nyong pan permisi bae. Tetep tangi turu senenge nemen sebab dipermisini karo calone. Ora kitung wedek bukan delen ora weruh. Dari apa? Al mahabbah, tangine saking turu ridho, ora ngomong seturu enak-enak digugah, mboten. Keranten apa? Mahabbah, menjunjung maqamatur ridho. Lho niku. Ternyata mahabbah. Makanya tepat Allah taala ndawuhaken
Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah ila akhiril ayat. Katakanlah kekasihku, bila kalian benar mencintai aku, Gusti Allah maksudnya. Kanjeng Nabi diperintah dawuhaken fattabi'uni, katakanlah ya Muhammad datang umatnya kon ngindilnya, ikutilah saya. Jadi berarti kuncine mahabbah datang Allah Ta'ala, kuncine Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sinten sing dipun dawuhaken fattabi'uni, kengken ngucap fattabi'uni, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Niku tiyang sing diperintah dening Allah Ta'ala dawuhaken fattabi'uni. Sinten tiang wi mereka menika wau, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina rauf. Sinten tiang sing diperintah dawuhaken fattabi'uni wa innaka la'alla khuluqin adzim. Kathah ayat sing terkait datang pribadinipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napa mboten luar biasa? Sahabat nganti takon, mata aku na mukminan shadiqan ya Rasulullah. Sejauh mana kita dikatakan orang mahabbah sing sak beriman, sing sak bener-bener ya Rasulullah? Dawuh Kanjeng Nabi, selagine kon demen marang Allah Ta'ala, demen marang para nabi, demen marang rusule nabi ne. Mangke kula terusake, kula bahas mahabbah. Kalau antar mukmin dengan mukmin mahabbahipun kuat, lebih-lebih datang Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, imannya semakin besar, boten mudah diungkek-ungkek. Sebab kadar bobot iman seseorang menika wau tergantung cintane datang Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan orang-orang yang membawa cinta kepada Rasulullah dan membawa oleh-oleh hijrah, dibawa kehidupan mulai abad ke-1 ke-2, Islam sudah masuk ke Indonesia. Wong sing padha demen marang Gusti Allah, demen marang Kanjeng Nabi, masuk. Terus sampai diteruskan regenerasi, masuk wonten Aceh, Pasai, luar biasa. Sampai regenerasi mulai muncul kerajaan-kerajaan yang cukup kuat berbobot. Niki nggih contoh. Kabeh sumbere ngomongi nggih bener memang. Kerajaan Islam, kerajaan Islam, kerajaan Islam. Ning kula terkadang bertanya, ning nopo iki sumbere muni Islam, iki Islam kok berantakan ora ana bekase. Ora sing ning Aceh, ora Banten, ora Palembang, mboten Demak. Napa malih ten Spain, Spanyol. Apa sebab? Mestinya kita harus menguak sejarah kembali. Kekuatan Portugis luar biasa, Masya Allah kekuatan ibu, sampai bisa mengalahkan Malaka pada tahun 1511 Masehi. Jatuh Malaka, datang Portugis penjajah. Sultan Abdul Fattah mengirimkan putra mahkotanipun ingkang nama Adipati Yunus, dikirimkan, gagal karena napa? Sikon tidak membantu keranten musim gelombang, sehingga tentara Demak kathah sing korban keranten gelombang. Akhirnya berlabuh mepet ten Palembang. Ten Palembang niku wau ten pundi wenten tempat kelahiranipun Raden Fatah sing diikuti kalian Arya Damar.
dari perkawinanipun Arya Damar sekalian ibune Raden Fatah nglahirkan putra naminipun Raden Kusen. Niku sejarah niku ben melek. Nun sakniki akeh kepaten sejarah. Akhirnya Raden Kusen nalika alit dipundhut digedhekake bae badane Joko diikuti kalian Glindrawardhana utawi sateruse Patih Udara sing mengangkat Brawijaya ke-6. Sedeken Raden Fatah umur 7 tahun sampun dipun pundhut panjenenganipun Wali Agung Kanjeng Sunan Ampel Ahmad Rahmatillah. Eling-eling lho niki nyun dieling-eling niki terutama kangge kita sedaya. Kula tak takon kalian panjenengan nggih saged jawab. Saged mboten? Lho, kula takon sing serius. Sanggup mboten? Lho, mlempem. Takonane mung sepele tok. Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Jawab sing keras. Melempem jawabane. Ya tapi ora apa-apa wis bengi masalah. Ki ana wong turu bisa kaget ya. Berarti kita sepakat menjaga NK gas. Tapi ini sejarah harus ingat dulu. Sejarah harus diingat dulu untuk memperkokoh. Setelah kita mengalami kekalahan 15-11 Malaka jatuh dan Portugis, sasaran yang kedua adalah Demak. Demak telah membaca reaksi Portugis. Bagaimana caranya? Ngitik-ngitik ngileni Glindrawardhana yang menjatuhkan ramane Sultan Abdul Fatah Demak nganti mlajeng ten gunung caket Solo napa naminipun Gunung Semeru sana Semeru Gunung Lawu lho ten mriku Raden Fatah menyerang. Ternyata napa ingkang dipun hadapi Raden Fatah tarung karo adine piyambak Raden Kusen yang dibina Glindrawardhana. Lingi-lingo aja sampai Kakang Adi sampean kalian kula ten Indonesia itu ada dua persaudaraan, saudara seagama setanah sebangsa setanah air, saudara sebangsa setanah air. Mau turunan Cina kek, mau turunan Arab kek, mau turunan Bombay kek, selagi beliau adalah warga negara Indonesia, adalah sama dengan kita, wajib dilindungi. Cocok nyina-nyinani ngarap-ngarapi. Justru kekuatan tembriki semakin mengkristal gara-gara di Cina-Cinani, di Arab-Arabi. Sebabnya apa? Kita kurang pandai merangkul. Lah nikilah sadar. Akhirnya kita dibenturkan saudara sesama saudara, saudara sebangsa setanah air. Kita kilingan bagaimana Raden Fatah dibenturaken kalian adine Raden Kusen sing dipelihara oleh Glindrawardhana. Iki contoh sepatutnya kita melek. Hai generasi muda, buka mata yang lebar supaya kita tidak mudah terpicu hingga membuat peluang untuk pecah belahnya bangsa ini. Sadar atau tidak, Indonesia niku kaya perawan sing seksi sing ayu. Aja dikira wahwi lha niku lah sing ngincer niku akeh. Kaya luar biasa, subur luar biasa, tapi sayang larat. Subur nggih, subur, makmur, tapi larat. Gini sih bisa nih ngomong kayak gue sih keprimen bib. Iya,
Wong nanduri ning kene apa-apa ning kene sing ngulih nama bangsa liya sih kan ngomong apa ayo. Buktine ayam Bangkok. Wong lahir ning Indonesia masih nganggo ayam Bangkok, berarti sampean kalian gula barat. Mestine kuduane ngomong ayam Indo, jambu Indo, duren Indo, lele Indo. Kudune kaya kue dudu lele Bangkok, ayam Bangkok sampai durene Bangkok, sing duwe mung gula Jawa tok. La ilaha illallah. Miskin, nasib top niku. Kaya niku ora isin ya kebangetan no. Yarane dablek kaya niku. Lah niki. Paham nggih? Lah niki lah. Kembali wow, akhirnya Raden Fatah luar biasa, pertempuran dimenangkan oleh Demak. Ora gelem kalah, tetep badane Gelindrawardana KO, ngitik-ngitiki Pajajaran, dikileni ngadakna perjanjian ning Batu Tulis Bogor untuk saling menyerang, saling mempertahankan sasaran Demak. Zaman semonten dipimpin sultanipun Raden Trenggono Muhammad Aliuddin ngirimaken Syarif Hidayatullah Said Fadil, panglimanipun Syarif Hidayatullah, panglima besaripun, kirimaken dibantu prajurit Cirebon, dibantu Banten. Padahal Banten waktu semonten dereng beriman, isih beda fahami, tapi merasa memiliki Indonesia, merasa memiliki bangsa ini, tidak merasakan beda agama, tapi kita merasakan sama di dalam bangsa Indonesia. Loh hebatnya ngoten. Beda agama silahkan, tapi kita tidak beda Indonesia. Loh, niku hebatnya. Nyun sewu, dek bawa-bawa waktu sulah keseliru. Loh niku. Maksudnya ngoten niku. Akhirnya pertempuran dimenangkan dening pimpinan Maulana Syarif Hidayatullah Gunung Jati. Dari Jayakarta, dari kemenangan sing maune Sunda Kelapa menjadi Jayakarta, sakniki menjadi Jakarta. Pun luar biasa berhasil gemilang niku, makmur Demak luar biasa. Pirang tahun panjenenganipun Sultan Trenggono sedo, wafat pada tahun 1548. Setengah siji nggih primen nggih. Terus nyongen doer kok enak bae ngomong terus. Terus saking nggih. Ten zaman semonten para ulama, para aulia kathah ingkang mlebet wonten Indonesia, mulai pimpinanipun Syekh Jumadil Kubro, Jamaatil Kubro nek kula ngarani, mboten Jumadil Kubro. Wonten 90 tokoh-tokoh ulama saking Timur Tengah disebut Al-Maghribi, dipimpin dening Maulana Malik Ibrahim, Said Ibrahim Asmara Kondi, sehingga lebih dari 500 tokoh ulama-ulama yang ahli ekonom, ahli pertanian, ahli kedokteran, dudu kaya ning film adu kesaktian. Kene ngadul sinar man, ngukris bisa melayu dewek apa kayak kue. Dakwatul Islam yang ahli pertanian, melalui pertanian, jenengan iki saniki termasuk kaya kula. Maaf nggih, jenengan sakit mendengarkan tentrem ayem orang ngobrol dewek niki jenengan termasuk dakwah, mboten kula sing ten kursi ngoten tok niku mboten. Jenengan termasuk bagian orang yang berdakwah. Bukti nek sing apa bisa ngomong kaya kowe. Ki wong non muslim umpamane deleng sampai nantang niku jenengan sedaya. Kaya umat Islam karo kiai ini anteng pada tunduk kaya kowe. Kayak kena nggo contoh kowe deleng kowe. Lho niki rahasiane ten mriki.
Niki termasuk dakwah, mboten dakwah, mboten dakwah. Nek dakwah niku tiba. Jare wong kene tiba. Lho niku. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Perkembangan Raden Fatah nalika semonten ulama pantes nek Maulana Maghribi wonten kuburan ning Tegal yana, Bukit ning Brebes ya Bokat Bayana, ning Cirebon sabrak-abrak Banten dan lain sebagainya. Maulana Maghribi dudu telapakane, dudu kopiahe, dudu serobane, dudu jubahe, dudu tekene wong teken masih kanggo dikubur apa wali-wali kongkon ziarahku ziarah tekene. Kayak kesini karena kopiahe nyongkon ziarah kopiahe. Para waliullah ora bakal nyasaraken tiyang. Wong ziarah kubur, ziarah kopiah, ziarah teken, ziarah jubah. Lho niku walik-walik niku ngoten. Memang Maulana Maghribi makamipun kathah, marga tiyangipun nggih kathah. Al-Maghrib arane dhewek-dhewek ora kabeh padha niku. Sing kembar ya terkadang arane wenten kan ngoten niki lah. Terusake mangkane teng zaman Sultan Trenggono gebyare Islam luar biasa. Pinten tahun sedo sing mateni bocah umur 13 tahun. Bubar setane Trenggono fitnah mulai muncul. Wis niate beda-beda, ana sing lempeng, ana sing setengah lempeng, ana sing bengkok, ana sing apa. Garisane ta lempeng, garise lempeng, ting garise mencong. Garisane lempeng, garise bengkok. Lah. Melas. Lah niki lah. Macam-macam. Hingga Kakang Adi perang saudara, Arya Pangiri, Kalinyamat, dereng sing Arya Penangsang piyambak ribut. Untung-untung nalika semonten 4 sunan masih hidup. Kanjeng Sunan Giri, Sunan Ja'far Shadiq, Sunan Kalijaga, Maulana Syarif Hidayatullah. Pantura dari Banten dikuasai rumiyin ben ojo campur tangan pihak luar urusan Demak, dibentengi dening Maulana Syarif Hidayatullah. Berdiri sendiri, khitoh mulai Banten niku hikmah. Sehingga Portugis ora wani mlebu sebab ten Pantura pasukane Maulana Syarif Hidayatullah radhiyallahu taala anhu. Terus wong sing galak-galak bakal bahayani dirangkul dening Maulana Ja'far Shadiq Sunan Kudus. Beliau sangat ahli, sangat pandai, dan bagaimana cara menyatukan umat pada waktu itu kula kagum dateng Sunan Kudus. Maaf nggih kula kalian dangreng gaya. Lho niku. Napa diantawisipun Kudus niku pusat boleh dikatakan rajane niku agamane Hindu. Nyun sewu, nyun sewu. Nalikane Kanjeng Sunan Ja'far Shadiq dakwah wonten Kudus mikir iki mayoritas agama Hindu. Kira-kirane ben aja menyentuh mangke tersinggung keprimen niki ulama orang mengambil kesempatan dalam kesempitan. Buktine napa Beb? Sunan Kudus khususnya umat Islam lamun hari raya Idul Adha mesti nek ora motong kerbau sapi, nek ora wedhus. Lah sedengken sapi sing punuke agung putih dhuwur niku dados mitos ten agama Hindu. Sangat terhormat kedudukanipun. Niki nek dadi korban sapi mangke wong mriko tersinggung iki keprimen. Mangkane Kanjeng Sunan Kudus ngelarang bodo besar nyembelih sapi, aja nganti menyinggung wong niki tonggonan. Niku hebate ngantos semonten. Bukan berarti mengharamkan. Dengan akhlak yang demikian Pangeran Poncowati nalika semonten ratunipun dengan akhlak umat Islam kok ulama ngoten teko ten Kanjeng Sunan Kudus. Napa ngoten Islam nika ya
Kanjeng Sunan. Nggih ingkang kados mekaten. Napa kula pikantuk menawi Islam? Ya turah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Sak kratone diserahake Kanjeng Sunan Kudus. Lah nek kula kratone tak duduki ben kenal sapa aku. Kanjeng Sunan Kudus tidak ngono ta? Nggih. Ini dibangun masjid. Akhirnya jadi masjid Menara Kudus. Niku hebate. Bijaksana sekali, ngantos masyhur ngantos sakniki. Niku Kanjeng Sunan Kudus ahli sangat. Kanjeng Sunan Derajat seorang sufi, fuqaha, tapi ahli seni, ahli sastra, ahli gending, tapi ahli pertanian. Sehingga beliau hidup di daerah yang gersang. Bagaimana tanah yang gersang supaya hidup? Luar biasa. Niku perjuanganipun Kanjeng Sunan Derajat. Sunan Bonang ahli pemerintahan, ahli strategi. Coba guru ning para ratu, guru ning para ulama, guru ning para senopati hadipati, guru ning para nanggala, guru ning para manggala, guru ning para wali para ulama, bapake umat, bapake bangsa. Abul Fuqara wal Masakin, sami kalian kakang Kanjeng Sunan Derajat, Abul Fuqara wal Masakin. Nalika zaman sugeng Kanjeng Sunan Derajat ora ana wong fakir nangis, yatim nangis niku ora ana. Nah salat maghrib dipethuki, dijemput kalian Kanjeng Sunan Derajat, diajakan ten masjid, dijak linggih sareng lir kadya putrane niku Sunan Derajat. Tutu maning-maning ceritane kesaktian, maning ceritane kesaktian loh. Terus Wali 9 itu mempunyai spesifik, mempunyai keahlian masing-masing di dalam dakwahnya. Sing ahli ngobati, yang ahli tata negara, sing ahli strategi dan lain sebagainya. Nalika semonten saya sugeng Sunan Giri, Sunan Kudus, Sunan Kalijogo, Sunan Syarif Hidayatullah niku ngatasi Demak ribut mawon, cukup wulanan, bahkan punjul. Akhirnya terpaksa dipilihlah Joko Tingkir menantu Kanjeng Sultan Trenggono, terpilih menjadi raja ning boten ten Demak, ten Pajang, baru aman. Contoh kangge kita, contoh kangge bangsa niki. Napa kula seneng nek ndengok bangsa pecah belah ngoten? Kula takon sing jujur mawon lah. Seneng nek ngoten niku. Nek seneng niku akhire niku rahmati Allah bakal dicabut saking bumi niki. Naudzubillah min dzalik. Nek pun rahmati Allah taala dicabut margo adoh saking ulama. Bumi sing maune adem katut anget, wit-witan sing ijo sing kering mawon terbakar sulit, napa malih sing ijo sakniki sing ijo kebakar gampang. Marga napa? Barokah wis dijabut dening Allah taala. Muga-muga petanggungan ususe, muga-muga Jawa umume, Indonesia umume ampun ngantos rahmati Allah taala dijabut. Lha ngoten niku satu contoh. Pun ayem ulama wis berjuang, muncul malih VOC sekitar 16 akhir abad 16. VOC pertama kali pedagang suwi-suwi tuku tanah, ngusungi rempah-rempah, batine tuku rempah-rempah, tuku tanah, saabrak-abrak, dangu-dangu damel kantor perdagangan VOC niku wau. Strategi belajar niki sampean kalian kula ten mriki. Belajar ten mriki. Strategi niki ngoten niku. Tuku tanah gede-gedean. Akhirnya gawe benteng kangge melindungi
akhirnya diganti Batavia. Cangkeme wong dhewe Betawi. Rumiyin sing sepuh-sepuh apa ngendika ini Betawi Batavia. Lha niku Jakartane sejarah hilang meh. Itu dulu. Coba. Mulai curiga Kanjeng Sultan Agung mengirimkan pasukannya. 2 kali gagal. Pertama 80.000 pasukanipun. Ning lokasi ini mboten menguntungkan, isine rawa, penyakit nyamuk malaria luar biasa. Niku sebab kalahe Kanjeng Sultan Agung pasukane hingga kathah sing sedo. 2 kali gagal, tapi tidak gagal mengubarkan perjuangan, terus beruntun sampai lahirlah Kanjeng Pangeran Diponegoro. Kanjeng panjenenganipun Ali Sentot Prawiro Dirjo, terus tunggal malih sanesipun Kanjeng Pangeran Diponegoro Kiai Mojo, kiai-kiai yang lain sampai daerah Cirebon Kiai Mukoyim, Habib Toha Ciledug niku sponsor luar biasa, Panglima Besar Habib Toha Ciledug. Ngantos nggadahi pasukan naminipun Cibeting niku pimpinanipun Habib Toha gangsal ewu, jago pada waktu itu. Cobi tempat gladi pun ngantos didarani ngantos saniki tempat sumpah, terkenal sumpah Ciledug nikulah, dan melahirkan beberapa tokoh-tokoh ulama, Ki Abdul Jamil Buntet, Ki Mutaat niku daerah Cirebon mawon, terutama Babakan Ciwaringin. Mulai tembriku santri-santri bergerak melawan penjajah, ngantos saking pihak Belanda sendiri menjabut duite sing kanggo ongkos ten Aceh itu lebih besar kangge ngatasi Cirebon, 2 kali lipat ngatasi daripada yang di Aceh. Nikulah santri mulai berkobar melawan Belanda. Mboten ten zaman Mbah Hasyim kemawon, diteruskan oleh Mbah Hasyim Asari sehingga menjadi nama hari santri. Loh, cekeplok ngene main bal kena nyong cekeplok. Jadi ini ke satu contoh. Selesai Diponegoro tetap berkobar terus ngantos zaman ulama-ulama, muncullah Mbah Hasyim Asy'ari, Kiai Ahmad Dahlan, Umar Said Cokro Aminoto, Pak Karno, terus sampai Pak Harto ikut andil besar menegakkan merah putih. Berdarah merah putih, menegakkan kembali, merebut kembali, berdarah. Ojo dikira gampang. Indonesia merdeka bukan hadiah. Tapi kulo kagum kalian tiang-tiang sepuh rumiyin, ibu-ibu, bapak-bapak, bagaimana menanamkan cinta tanah air, cinta merah putih. Ojo delok negatif lho. Nek selalu melihat negatif kurang sing bener. Napa sih tujuannya kok ono sedekah bumi karo sedekah laut? Niku filosofinya cinta tanah air. Bumi niku tanah, laut niku air. Tanah air dibungkus dengan istilah sedekah bumi, sedekah laut, supaya Portugis orang ngawasi, supaya Belanda orang ngerti. Dibungkus ono sing nganggo wayangan, ono sing nganggo niki, sing nganggo niki. Ya memang sing sirik ya sirik, sing ora ya ora, tinggal wonge. Lho niku kenapa diistilahkan sedekah bumi? Kok bumi kok disedekahi? Orang ngono niku maksudnya. Jasane bumi pertiwi niki kangge kita sedaya niku jenengan saged ngitung. Kuatik tukul brambang, jenengan sanggup nukulake brambang. Kewajibannya mung nanam, ngrabuk. Tapi nek Allah Taala ngresake ora tukul, wassalam. Aja mentang-mentang. Lho niku satu contoh. Niku jasane bumi kita hargai, maksudnya ben ngupakara. Jaga bumi pertiwi ini duweni memiliki rasa handar beni. Semakin jauh merasa memilikinya kepada republik ini,
dan tanah air itu tadi yang dimaksud. Laute sedekai kelawan das kebu nopo-nopo mriko memang nek ninggal sing ngoten ya ora pas mubadir, tapi maksudnya filosofinya jenengan kalian kula niku nate mboten patungan ayo tuku bibit bandeng siram digawa ten laut itu etong apa hitung-hitung melu nanem bandeng nate urun sing ngoten dereng lah tahunan tekal kekeruk bae iwak ning laut nandur ora tapi jukuti turung kok batese isin mesine izin kalian Allah Ta'ala nandur ora tanem ikan tidak kapalnya gede-gede jaringnya ombo-ombo dawa-dawa sampai keruk mawon syukure ten pundi merasa memilikinya kemana ini sampai sejauh mana diperhatikan. Ayo kita peduli kepada tanah air, artinya jagalah laut ini dengan apa das banteng atau das apa das kebu dikirimake mriko niku maksudnya kepedulian bukan paling das kebu siji sipira paling laute samban-amban tapi mengangkat kembali kepedulian disebut inilah sedekah bumi sedekah laut untuk membangkitkan cinta tanah. Satu, yang kedua gawe omah zaman penjajahan para bapak para ibu bendera Belanda ten instansi pemerintahan Belanda ten omah-omah sing gede-gede benderane Belanda ngadeg lamun ora cekel tapi niki lama-lama bangsa kita kehilangan jati diri. Bagaimana caranya? Ulama malih kalian tokoh-tokoh bangsa ini membuat apa? Setiap gawe rumah ning belandare mesti dibungkus merah. Benten iki. Ten molo nggih, nek mriki molo. Nek ngen kula belandaripun. Nek ngen molo niku sukane merah putih, tapi lamun dipasang merah putih tok landane mecicil. Bahaya ini bahaya. Tapi kita pinter merah putih diblebet kelopone dipasang janure dipasang parine dipasang wit tebune dipasang laine dipasang menyane kemebul panggang ayame jalan dongane amin amin jare landane aku tah budaya kowe kaya kowe goblok on. Ini otak bangsa kita sudah begitu maju luar biasa pada waktu itu. Seminggu didiamkan tidak langsung digendengi, pasang reng ya ora, pasang usuk ora. Badane seminggu dipasang, terus ditutup rapat baru 1 minggu. Jabane bendera Landa jerone bendera Indonesia sudah penanamkan cinta tanah air cinta merah putih ditanamkan oleh kesepuan-kesepuan kita terdahulu. Masa mau kita melupakan sejarah? Panjenengan kalian kita sami 1945 wis urip apa ora wis lahir apa urung durung 1947 ketekanan Belanda lagi luar biasa oleh sekutu sehingga Mbah Kiai Hasyim mengeluarkan resolusi jihad. Sedangkan kita sedang berhadapan dengan sekutu, kita ditikam dari belakang peristiwa Madiun. Berjuang malih luar biasa. Perjuangan ulama khususnya umumnya bangsa Indonesia dan para tokohnya tidak bisa kita lupakan. Terus cobaan bergulir membangun bangsa ini tidak semudah membalikkan tapak telangan. Sing dadi takonan ning nyong kalian panjenengan sedaya, kula kalian jenengan setelah merdeka pernah mengisi kemerdekaan apa? Telah andil apa datang bangsa ini? Apa bangun ekonomi ini ben istimewa, pertaniannya ben tambah maju. Ya mbuh isine kerah mawon. Kapan bangsa kita maju? Coba kalau kecintaan kita kepada bangsa ini luar biasa dan hasil karya Bumi Pertiwi ini luar biasa, kita akan menjaga hasil karya Bumi Pertiwi. Contohnya jambune dikemas yang baik, sawonya dikemas yang baik,
pisangnya dikemas yang baik, apelnya dikemas yang baik, luar biasa dengan kemasan yang ngetop, didukung oleh Departemen Kesehatan, oleh napa namanya pun bagian nyelidiki laboratorium, didukung oleh niki apel Indonesia Malang adalah demikian, pisang Ambon ini kandungannya demikian, terus menjadi iklan, dan kita lebih fanatik membeli banyak barang sendiri. Lebih baik kita bangga keuntungan income-nya masuk ke negara sendiri daripada memberikan makan kepada orang lain. Pendirian niki hidup, baru ekonomi Indonesia maju. Tapi kalau kitanya lebih suka menguntungkan orang lain, kon ngarep ekonomi Indonesia maju bagaimana? Loh, tanamkan ini dulu, bagian daripada cinta tanah air. Sing masalah cerita molimo kiai pun kadah, cerita bab masalah nahi mungkar wis akeh, tapi kula tak cerita melenturnya kecintaannya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mulai melentur. Makanya tepat dawuh Kanjeng Nabi, wal yatawafatun nas fil iman ala qadri tafawutihim fi mahabbati. Kadar bobot iman seseorang tergantung demene marang nyong marang ingsun. Nek demene karo Kanjeng Nabi tenanan, wah imane luar biasa. Kosok anu teruse nek demene karo tanah airi tenanan, kula tafsirake menghadap malih. Nek demene karo bobot demeni karo tanah air luar biasa, demeni karo bangsane luar biasa. Kalau demen cintanya kepada bangsanya, pasti demeni karo tanah air luar biasa. Niku timbangannya. Tapi oknum-oknum manusia yang ingin memecah belah bangsa ini, republik ini, ketahanan nasional ini untuk digoyahkan, dia menggunakan teori balikannya makna hadis iki oknumnya. Oh yang ngono nek arep pecah bangsa Indonesia gampang. Lagi keterangan ini, kadar bobot iman seseorang tergantung cintanya kepada nabinya. Jadi lamun digoyahkan imane ben aja demen karo nabi ini, baru umat Islam khususnya mudah dihancurkan, umat beragama mudah dihancurkan. Semoga apa menghancurkan bangsa lan negara. Jauhkan kecintaannya bangsa ini, ora percaya karo negarane, ora percaya karo pemerintah, ora percaya karo TNI ne, ora percaya karo polisi ne, ora percaya karo aparatur negara. Nafsi bahasa bodoh. Bagaimana negara ini semakin berwibawa? Ini sengaja oleh oknum-oknum. Kalau kita tahu, pasti kita akan tahu hadis niku akan merapatkan jajaran kita paling rapat kenceng, tidak akan memberikan kesempatan seujung rambut pun kepada oknum-oknum manusia dari manapun yang akan memecah belah bangsa niki. Lho niki sing penting niki daripada athar sholawat kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lah terakhir kita telah pernah mengisi nopo tinggalan Kanjeng Nabi niku dhuwur pun tinggalan Kanjeng Nabi kita ngerjakan apa? Ayo malu datang Kanjeng Nabi, malu datang para sesepuh ulama-ulama kita. Bagaimana cara mengucapkan terima kasih kepada para beliau? Gunung Slamet kok umpamane detik emas bales jasane Kanjeng Nabi ora cukup, durung apa-apa. Ning sahabat Kanjeng Nabi keduren ning Kanjeng Nabi durung apa-apa. Ning wong tua loro durung apa-apa. Ngucapan terima kasih. Duwe Gunung Slamet detik emas tulih nggo hadiah wong tua loro karo guru-gurune nyong. Lah kaya angin. Sing nyewoki, sing nuntun nyong durung bisa mlaku, sing nuntun dan sebagainya. Wetenge kempong dilakoni asal anake wareg niku orang tua. Apa ucapan kita kepada para beliau? Apa congkrah ribut terus sehingga memalukan nama orang tua, kedua orang tua, sampai guru-gurunya dan seterusnya dan seterusnya. Kalau kita tahu yang demikian, ayo kita kembali rujuk kembali kepada
bagaimana hakikat makna terima kasih kepada Allah Ta'ala. Matur nuwun datang Kanjeng Nabi, matur nuwun kepada para tokoh-tokoh pejuang bangsa kita ini, kepada kedua orang tua, pasti akan menjaga dan membanggakan dan akan merapati jajaran sekuat-kuatnya. Jangan sampai negara kita terpecah. Semonten yang sakit kula aturake, muga-muga Allah Ta'ala mari manfaat fitin wa dunya wal akhirah. Mbok pilih wonten kelentah-kelentinipun kula nyuwun agung pangapunten. Monggo kita tutup doa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'il hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha a'lad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Ya Allah, Gusti kula nyuwun dateng panjenengan dengan segala kekurangan dan kefakiran ingkang wonten pribadi kula, rahmat panjenengan langkung agung tinimbang dosa kula. Kula nyuwun dateng panjenengan, mugi kita sedaya dipun paringi barokah umure, barokah putra putrinipun, mboten ngisin-ngisinaken wong tuwa kalih, mboten ngisin-ngisinake gurune, mboten ngisin-ngisinake kesepuhan-kesepuhan, mboten ngisin-ngisinake Kanjeng Nabi, mboten ngisin-ngisinake para sahabat Kanjeng Nabi, mboten ngisin-ngisinaken bangsanipun ten ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Muga dados tiang-tiang ingkang saleh, ilmu ingkang manfaat, saged menjawab tantangan umat dan tantangan bangsa, lan dipun paringi barokah ilmune, barokah dunyane, barokah rezekine, barokah perdaganganipun, barokah pertanianipun, barokah sedaya-dayanipun, lan dipun tebihaken saking cobaan-cobaan, saking bala ingkang bakal mandhap saking langit utawa medal saking bumi. Lan kula nyuwun ya Allah sedaya khususipun kangge bangsa Indonesia, ndang-ndang dipun paringi dibuka pintu rahmatipun, tebihaken saking segala cobaan-cobaan, dipun tebihaken saking imtihan minal mihnatin wal imtihan bi fadli sayyidi waladi Adnan sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Lan mugi ya Allah ya Rabb kula nyuwun kangge kita sedaya, muga hajat kula napa sedaya ingkang kula suwun muga dipun ijabah, lan pungkasanipun diparingi husnul khatimah, ba'danipun umur kita panjang, ba'dan umur kita barokah, husnul khatimah, sakit kempal menjang sareng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.